Sonten Bu Kepala Sekolah, kula nyuwun pirsa menawi panjenengan kersa, kula badhe matur bab tingkah salah satunggaling siswa. Sonten Bu Guru, sapa jenenge siswa kuwi? Asmanipun Bagus, siswa kelas 9B. Kula nyumurupi bilih piyambakipun asring telat mlebet sekolah. Wis ping pira, Bu? Sampun kaping sekawan, Bu. Malah dinten menika piyambakipun mlebet jam 9. Lah kok iso ngono? Wis takon alesane. Inggih, Bu. Panjenengane ngendika yen kesusu nganteri adine dhisik, nanging sampun kaping pirang-pirang alesanipun sami. Iki kudu diwenehi teguran. Kula ngusulake supados dipun wangsuli dening panjenengan saged langkung teges. Ya, tak panggil sisuk-isuk. Kula ugi sampun ngandhani wali kelasipun lan saged koordinasi kaliyan tiyang sepuhipun. Apik, ngono wae. Wong tuwane kudu melu tanggung jawab. Kula remen panjenengan saged teges, nanging tetep maringi pangerten. Ya kudu adil, anak-anak kudu dibimbing. Menawi dipun paringi izin, kula saged nyusun program pembinaan kangge siswa ingkang sering nglanggar. Apik, aku dukung, Bu, gawe konsep sik ya. Inggih, Bu, kula nyuwun bimbingan panjenengan supados program menika saged mlampah kanthi becik. Oke, bersiap langsung lapor aku ya. Matur nuwun sanget Bu Kepala Sekolah. Mugi-mugi siswa kita saged tambah disiplin lan tanggung jawab. Amin. Terus semangat gawe tugas ya Bu Guru.